Aku ngawali. Pak Lur. Pak Rong. Rong nyari. Penglaris. Gak dulu ya, Nan. Wis larep ki wae. Masa akan demi pak ngedean pak anak ayo pak putihan sak driji be masa sing gondol kan dekmu yo ngenean layak ora kena-kena. Ini enak berteman ya, kayaknya.
Duh, coklat. Kena coklat kibai. Kibai cik kena ni. Kena tu ya. Terlalu kak. Iwak neh. Wah. Besar. Duh, gua bingi. Wak don, gak pengen don. Ucul yang tiba. Ucul yang tiba lepot. Gua bingi. Ya, lempungan. Dua gemuk lur. Yang gondol wapi. Panggil ini mencari iwaknya mak. Ya ono-ono iwak to sih ah. Enggak. Tak gunanku nilau. Alur pletekan. Tak kira ora kena kok meneng ewer gondol. Coba ini nyantol ya. Gua wing ya kena ini. Gua wing gawing. Nah. Dua jari kamu. Aduh, tak kira iwak jabut teng krenyo anjing. Coklat coklat stok, coklat stok mateng krenyo lho anjing, krek coklat. Coklat.
Hah? Kira. Lek gak maguru sapa lo? Tak sing coklat sing ape gaplek yo gak sing begar. Kacau. Anel. Flek nyantong rae. Anjing. Iwa lop di kono nyantol-nyantol ae. Sok coklat. Coklat kabeh wis karuwane ngene iki.